Lisbeth Jordi, dis na Granlanti Coranti, Pristei fu Communicatie Dienst Suriname. Gramang aboikoni songko suku rakyat Saramakanes Westi Rawi kanggo perkenalan karo Menteri Amar Ramadin songko Kementerian Volksgezondheid ono tino cimua tanggal 15 Oktober tahun 2021. Bapak Menteri Amar Ramadin miwiti parepatan ono ing asidong hopo karo panguwasane tradisional. Pitakon pap vaksinasi lan virus COVID-19 vesti meni atur wangsulan karo Bapak Menteri lansa rombongane. Tahap kapisanan songko ops holdings plan kanggo COVID-19 bakal digunakake. Nasionale Sikenhuisraad maringi pangumuman marang Bapak Menteri. Ops holdings plan iku bantuan marang plan krisis sing kudu mesthekake krisis COVID-19 ono ing negara Suriname bisa dinguasani. Kanggo tahap kapisanan iki, wis ono amben 90 kanggo tambahan pengrawatan COVID-19 iki. Kanggo penarik staf anyar kanggo sektor pengrawat, miturut Menteri Bapak Amar Ramadin songko Kementerian Volksgezondheid, iku ora gampang amarga kabeh wis disaham kanggo perawat. Bapak Menteri anggone matur, wis ana investasi kanggo didik pengrawatan lan Nasionale Ontwikkelingsbank sing menehi studi fonds bakal hubungan karo Universitas Songko Nijmegen uga bakal ana programa pertukaran antarane kerang ke medis. Lisbeth Jordi, Disna Granlanti Coranti, Pristei fu Komunikasi Dienst Suriname.